halo cuy <tuh> aku lagi neng ngarepane omay mbakku nah, aku mau ngasih tutorial ke sampean cuy tentang cara menggunakan google map jadi kalian yang mau bepergian aku pinjem hp ni mbakku mau berpergian misalnya contoh ya cuy alun-alun Batu, ya. Alun-alun batu. Contoh, ya. Nah, sama. Nanti, kan. Buka Google. Ini, ini, ini. Tak ulangi, tak ulangi. Ih, HP-nya. Nggak pas-pas, ya, cuy. Nggak aku HP. Ini, ini, ini. Aduh. Ya, itu, cuy. Woy. Ya, pokoknya. buka Google Google ya dipijet ini kan nah yang penting datanya enek lewes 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 kan lewes kan gak iso enggak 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 iso nge-wifi Marino terus alun-alun batu mogokwis ngetik ya gak diklik ini misalnya pengen yang. nah terus ikan atau alun-alun batu ikan terus diklik rute Nah, di sini saya Misalkan, sampai belum pernah ke alun-alun batu Alah, mesti gampang petang loh Tapi ini Nah, contohnya ini, ini cuy Saya tak jelas nih Pelan-pelan cuy Jadi lokasi ini di sholat sali ini Alah, gampang petang Dan Nah, ini cuy, kanang-kanangnya ini, ya, ini dikatakan rute terbaik saat ini menghindari penutupan jalan. Berarti omahku ini gini cuy, ini kena digedek ini cuy, ini cuy. Nah, kena digedek ini. Eh, tak judul cara ini, enggak cuy, bingkak kelayakku. Kene kene nek 1 jam 55 menit. Nah iki perjalananku cuy lampahan dari omahku sampai ke alun-alun Kota Batu kuwi 1 jam 55 menit. Nah iki berarti omahku iki ngono yan iki dalan ngarepanku ngono maksud e. I oh ya, 62 km ditempuh sekitar 2 jam. Nah ke jalan iki jalan wis misale jalan neng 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 sandinge dhewe ana dalan didandani wi enggak diduduhne liwat kono cuwe dadi biru-biru iki engko dadi dalan sing dadi jalan sing awake lalu cuwe dadi sing bebas hambatan ngono lo cuwe misale ana jalan diperbaiki no misale menggo ngene no dienggoke dhewe Google Map -y. nah terus misalnya sampean wis siap ki ugung tahun yang batu ugung tahun yang dinanti nanti pokok pokok es siap lagi wes pokok es manut apa jari terus dipijat mulai cuy dipijat mulai wes kepijat uang ngomong hi ah enak tulisan toh menghindari penutupan jalan Nah iki speaker HP iki amoh cuwe. Iki umpame nek gak amoh enek suwarane. Umpame nek dipijit kuwi Nah, lelah kan kita tadi, ki. umpan klip-klip. Nyapa kok klip-klip? Soale aku menengae. Ngono. Iki lek umpame apa jenenge? Ak dewe wis motor utawa mlu hayu ngono mobil. Nah, iki Gus klip-klip iki obah nuku dalan set. Ngono, lelah ana panah to. la dhewehane ngono, la dhewe mlaku ngono Berarti iki adekan madhep kono. Nah, engko terus belok kanan, mawi ngono terus iki belok kiwi. Wis tuwek koe, kok adewe nganu, ono pak montor klip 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 ngono. Nah, engko jalan kaya kene, kan pertigaan kan cuy. Saya tak duduhne sampean. Kan pertigaan. Lagi diduduhne kan, adewe kan biru iki, ono wit biru iki. ono tegos Wis terus lek misale adewe liwat kini iki enggak entuk karo Google Map enggak entuk. Soale apa neng daerah kene kuwi enek dalan sing didandani, makane adewe enggak entuk liwat kono. Kesuwen dadak lewat nek abas. dalan sing biru-biru iki cuy. Ono, nah, mentok ning kene Kila digedak ni nge lo, enak MTS barang, gitu. Jadi, leksamen, woki sing sanding MTS, yo salah tibadi berarti, ah, ya, salah. Sebelok kanan, ya kan cuy. Ngu, terus, woi, ngeliwati SMP. Ngliwati TK. Woh, oh, bener. Yow, ngu, pokoknya, mek, nukut. Nukut dalan, sing di, ketok ni biru-biru iki. Kila leksamen, wesi montok, ingko, ya, melaku ngene, di. Nge, nge, cuy, melaku, di, kitik nah. mentok ini lagi anak resepur cuy anak resepurnya gini nah gua lepas mentok duk ngono di domo ini kan belok kanan ngono pokoknya enggak enggak susah cuy garik ngetutnya gini umpamanya digedek nih cuy nah ini tulisannya yuk an gilok ini jalan berantas kalau jalan apa wih perkebunan ini jalan Wis, jalan raya tahun hmm. jalan nasional 3 terus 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 saranku naik umpomo cuy umpomo sinyal sinyal apa operator iwi. elek, ya misalnya pas elek like, misalnya naik pertigaan sampai bingung sampai nganung, ojo ke susu melaku kamane mandeg dhisik lha nek Pak Monto aku mobil mandeg dhisik ya kabeh ngenteni soalnya kan ya perlu loading barang jui lek biasa nang Trenggalek yo ngarepan omahe wong teko sampe nang tapi kaya pas dulurku lagi mantu dadine yo gampang paling kacek 50 meter ngono Google Map-e salah e. Tapi yo mek 50 meter terus mari ngono kan umpama sampean tekon ngene wong daerah kono yo mesti kenal lah cuy. Sampean lek ape moko nang omahe sapa kan yo mesti ngerti to jenenge sapa ngono. Sampean tekon daerah kono yo wis beres cuy. Oh waduh jos iki tak gedekne. Lek dicilikne yo ngene. Yus kuterok kene kut kok enek Opo lek ngene ketok cu tulisane. Heh, gila. Jalan Dr. Sucipto. Ana SPBU ning kene. jalan Dr. Sucipto. Terus ngomalo. Ngono cu iki wi, nganune apa jenenge Google Map. Iki lek speaker-e di pijatnya itu muni cuy, pas sampai dengan itu. apa jenis pas nampak montar itu kok paling kurang 100 meter itu harus diomongi 100 meter lagi, anda belok kanan itu loh cuy, 100 meter lagi anda belok kiri kalau misalnya kesasar eh, enggak, maksudnya misalnya saya sengaja ya, saya belok kiri saya belok kanan, ini kok panahnya klip-klipnya panggah, madep rono tik-tik-tik-tik-tik itu atau misalnya yang ini ya Sampai nanti disengaja belok kini Lalu ngomong mali biru-biru nih Ngini dalan nih Sip, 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 sip berarti saman salah Atau emang sengaja Misalnya njajal Iya kena, gak apa-apa Tuh, bagus Sampai, wih, setengah-setengah kena cuy Sampai nis Gak kayak nukut dalan ini Sampai nukut sangun ini Gitu, bensin Sampai gitu, sego Lalu los Oh, mase mengkok-mengkok cuy. Kancin jalan kaya sing gede kan cuy, lay, yeah, jalan kaya sing gedhe <laughs> jalan kaya sing gedhe. Nah, iki pas budal ngene cuy. Biasane nek jalan ngene iki. Iki jalan iki iki sing iki sing biru kabeh orane iki cuy. Terus iki iki luwih daripada sing dari dari iki, ngono. Maksude lewat singkirnya ya kena, cuma luwe, aduh, menuju maksudnya, ini kan lah apaan yang kampung-kampung sini sebelah gini kan menuju waduh cuy ini seret, buat ini aku nunas seret nah, like ini ki, biasanya dalanya lagi amoh makanya tetap dipilih nih, sing nganu, sing kodok-kodok tapi sing dalanya penat Nah, teko deh cuy, sampai teko kini cuy Nah, kita gedean ini kena cuy Di zoom nih, set Uw, Ini ATM BCA ini Jalan Bromo, Jalan Berantas, Jalan Diponegoro Shred, lihat itu Shred Shred hmm. Ini jalan raya ini, berarti ini alun-alun ini cuy seret seret ini teko kuno cuy, ini sampai ini kan tekan yang pinggir jalan ini untuk melebu didi, kan cuy ya wis pokoknya teko kuno, ini teko gampang kan cuy gampang, sama sampai pindah nah ini berarti ini jalan searah cuy makanya didawak nih gini, jalan searah, gak intuk liwat gini jenengnya ya searah, woy ya cuy gini kan kio jalan gini loh, seret, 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 seret. wono, lah leh wong kok gini, wih jalan gini seret, lah api mulih ya misalnya ya misalnya kok gini api kono, gini gak intuk langsung ini, seret. Wano, gak Kudu ini gini seret, wono gak intuk, kutu gini seret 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 ngono cuy maksud e oh, aku. Celah kaya gambane panah to. Maksud e searah jalane. Wis enggak sami ki searah-arah iki pokoke sampean ngetutne iki ngono ya yes. mesti bener kok. Selama sinyale api Lek, misalnya misale elek, kendip-kendip ya sampean enteni sik pirang detik ngono engko mesti neng gambare kene klip-klipe ngono. Nyoba oh. ya bao wis enggak salah-salah lah neng neng tangga desa apa neng kecamatan apa apa genduren ngono jajal anu kena ya wes cuy cuy matur suwun ya cuy bye bye